Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku kelas 6 sugeng enjang sedaya. Das pundi kabare? Lak nggih sae to? Mugi-mugi tansah bagas waras nggih. Ugi tambah semangat anggenipun belajar. Anak-anakku kelas 6, selamat pagi semua. Bagaimana kabar kalian hari ini? Tambah baik kan? Semoga senantiasa diberikan kesehatan dan tambah semangat belajarnya. Nah, anak-anakku kelas 6, dinten niki kita sesarengan sinau basa Jawa bab setunggal ingkang temanipun kabudayan. Anak-anakku kelas 6, hari ini kita akan bersama-sama belajar bahasa Jawa bab 1 dengan tema kebudayaan. Dipun cepakaken rumiyin nggih buku paket basa Jawanipun, buku tulis, potlot utawi pulpenipun. Disiapkan dulu ya buku paket bahasa Jawa kalian, buku tulis, pensil atau pulpen kalian. Monggo anak-anakku, sesarengan kita wiwiti pelajaran enjang menika kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mari anak-anak, kita mulai pelajaran pagi ini dengan membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sakniki dipun bikak buku paket basa Jawanipun kaca kalih nggih. Yuk, sekarang kita buka bersama-sama buku paket bahasa Jawa halaman 2. Ing kaca loro bagian ngisor ana pemut ya, babagan teks deskripsi. Di halaman 2 buku paket bahasa Jawa ada catatan kecil untuk diingat-ingat tentang teks deskripsi. Teks deskripsi menika menapa to? Teks deskripsi yaiku paragraf sing isine nggambarake samubarang objek, panggonan utawa kedadean tinemtu kang ditulis kanthi gamblang supaya wong kang maca kaya dene nonton lan ngrasakake apa kang ditulis. Teks deskripsi itu paragraf yang isinya menggambarkan objek, segala macam objek, tempat, atau kejadian tertentu yang ditulis dengan jelas, supaya orang yang membaca seolah-olah bisa melihat atau merasakan apa yang ada di dalam tulisan itu. Lah apa wae ciri-cirine teks deskripsi iku? Ciri kang kaping pisan yaiku nggambarake utawa mratelakake samubarang.
Ciri teks deskripsi yang pertama yaitu menggambarkan atau menjelaskan segala sesuatu. Menggambarkan ya anak-anak ya. Ciri ingkang kaping kalih inggih menika panggambaran mau kanthi gamblang lan migunakake panca indriya. Ciri yang kedua, gambaran tadi ya, itu dijelaskan dengan sangat jelas. Gamblang itu jelas nggih. Migunakake panca indriya maksudnya menggunakan panca indera. Jadi seolah-olah orang yang membaca teks deskripsi itu bisa melihat, bisa mendengarkan, atau bisa merasakan apa yang tertulis dalam teks deskripsi tersebut. Ciri ingkang kaping 3 inggih menika wong kang maca kaya-kaya ngalami dhewe. Ciri yang ketiga yaitu orang yang membaca seolah-olah mengalami sendiri kejadian yang ada di dalam teks. Seperti itu nggih. Ciri ingkang kaping sekawan mratelakake ciri-ciri objek kayata werna, ukuran, bentuk lan kahanan samubarang objek kanthi rinci. Ciri yang keempat, mratelakake itu maksudnya menjelaskan ciri-ciri suatu objek seperti warna. Ya, warnanya bagaimana? Ukuran bendanya berapa ya? Bentuknya seperti apa? Lan kahanan itu keadaan atau kondisi. Samubarang objek, segala macam objek kanthi rinci itu maksudnya dengan sangat detail. Itu nggih. Ing bab 1 niki mangke, ing bab setunggal menika mangke kita sesarengan bakal sinau teks deskripsi babagan kabudayan. Jadi dalam bab 1 nanti kita akan bersama belajar tentang teks deskripsi yang bertema kebudayaan. Nah, teks deskripsi babagan kabudayan yaiku teks deskripsi sing mratelakake salah sawijining kabudayan ing Indonesia, khususnya kabudayan Jawa. Jadi, teks deskripsi yang nanti kita pelajari yaitu teks deskripsi yang menjelaskan salah satu kebudayaan yang ada di Indonesia, khususnya kebudayaan Jawa. Nah, anak-anakku kelas 6, kabudayan Jawa iku akeh cacahe. Jadi anak-anakku kelas 6, kebudayaan Jawa itu banyak macamnya, banyak jumlahnya. Kabudayan iku sejatine perlu dimangerteni sapa wae. Jadi kebudayaan itu harusnya diketahui ya oleh siapa saja. Lumantar kabudayan kuwi dhewe bisa nyumurupi maneka warna kaendahan, keprigelan, kaluwihaning bangsa. Jadi dari kebudayaan itu kita bisa mengetahui berbagai macam keindahan. Keprigelan itu keterampilan, kaluwihaning bangsa kelebihan yang dimiliki oleh bangsa Indonesia, yang dimiliki oleh orang-orang Indonesia, yang dimiliki oleh orang-orang Jawa. Seperti itu nggih.
Lah yen wis ngerti kabudayane, mengko awake dhewe iso ngajeni kabudayan Jawa iku. Jadi nanti setelah kita mengetahui berbagai kebudayaan itu, kita bisa menghargai. Nah, sakniki dipun bikak buku paketipun Kaca 3. Sekarang kalian buka buku paket kalian halaman 3. Wonten mriku wonten wacan, wonten teks deskripsi ingkang temanipun kabudayan. Di situ ada contoh bacaan teks deskripsi yang bertema kabudayan. Mangke Bu Tutik badhe maosaken teksipun estu dipun mirengaken nggih. Nanti Bu Tutik akan membacakan teks di halaman 3, didengarkan dengan sungguh-sungguh ya. Sinambi disimak nggih buku paketipun. Syawalan ing Kaliwungu. Warga ing Kaliwungu Kendal isih ngakoni tradisi Islam Jawa kang diarani Syawalan. Warga di daerah Kaliwungu Kendal masih mengakui adanya tradisi Islam Jawa yang disebut dengan Syawalan. Tradisi Syawalan yaiku mengeti sedone utawa haul para ulama Islam kang wis seda nalika zaman semono. Tradisi Syawalan yaitu memperingati kematian atau haul. Haul itu peringatan 1 tahun kematian seseorang ya. Para ulama Islam yang sudah meninggal di zaman dahulu. Tradisi iku dianakne saben bubar tanggal 8 Syawal utawa seminggu sakwise riyaya Idul Fitri. Tradisi itu diadakan atau diselenggarakan setiap usai tanggal 8 Syawal, jadi setelah tanggal 8 Syawal atau seminggu setelah hari raya Idul Fitri. Syawalan uga dianakake kanggo mujudake rasa syukur masyarakat kang wis ngrampungake ibadah poso Ramadan. Syawalan juga diselenggarakan untuk mewujudkan sebagai rasa syukur masyarakat yang sudah menyelesaikan ibadah puasa Ramadan. Rasa syukur mau diwujudake kanthi kagiatan kang ana gandeng cenenge karo kagiatan keagamaan kanggo mengeti para tokoh agama. Rasa syukur tadi diwujudkan dalam kegiatan yang ada kaitannya dengan kegiatan keagamaan untuk memperingati para tokoh agama yang sudah gugur atau sudah meninggal atau wafat ya. Nalika Syawalan diwiwiti, kagiatan bakune yaiku ziarah ing makam Sunan Katong lan diterusake ziarah ing makam Kiai Guru utawa Kiai Asy'ari. Nanging saiki ziarah uga dilakoni ing makam Pangeran Mandurareja, Pangeran Pakuwaja, Kiai Mustofa, Kiai Rukyat lan Kiai Musyafa. Ketika Syawalan dimulai ya, kegiatan intinya yaitu berziarah di makam Sunan Katong. Kemudian diteruskan ziarah di makam Kiai Guru atau Kiai Asy'ari ya, seperti itu. Namun sekarang ziarah juga dilakukan atau dilaksanakan di makam Pangeran Mandurareja, Pangeran Pakuwaja,
Kiai Mustafa, Kiai Ruqyat lan Kiai Musyafa. Nah, itu adalah tokoh-tokoh agama yang ada di Kaliwungu Kendal. Paragraf kaping 3 nggih. Paragraf yang ketiga anak-anak. Sunan Katong yaiku sawijining tokoh panutan sing nyebarake agama Islam ing Kendal lan sakiwa tengene. Sunan Katong yaitu salah satu tokoh panutan yang menyebarkan agama Islam di Kendal dan daerah sekitarnya. Ora amung Sunan Katong, isih ana tokoh liyane kang nyebarake Islam ing Kendal, kayata Wali Joko, Wali Hadi, lan Wali Gembyang. Tidak hanya Sunan Katong, masih ada tokoh yang lain yang menyebarkan Islam di Kendal, seperti Wali Joko, Wali Hadi, lan Wali Gembyang dan Wali Gembyang. Amarga akeh labuh labete tumrap masyarakat Kendal, mula sakwise Sunan Katong seda, masyarakat isih ngurmati kanthi ziarah ing makame. Karena kiprahnya atau perannya bagi masyarakat Kendal, maka setelah Sunan Katong itu meninggal, masyarakat masih menghormati beliau dengan cara berziarah ke makamnya. Panggonan kang kanggo syawalan jembar banget. Lokasi atau tempat yang digunakan untuk acara syawalan sangat luas. Panggonan iku diwiwiti saka wetan ing alun-alun Masjid Agung Kaliwungu nganti kulon ing lapangan Brimob. Lokasi itu dimulai dari sebelah timur alun-alun Masjid Agung Kaliwungu sampai bagian barat lapangan Brimob. Saka lor dalan gedhe nganti tekan papan panggonan makam Sunan Katong lan Kiai Guru. Dari bagian utara jalan besar, jalan raya, sampai makam Sunan Katong dan Kiai Guru. Ing kabeh panggonan mau ana maneka warna hiburan lan wong-wong kang padha dodolan kaya pasar malam. Di tempat tadi ya ada bermacam-macam hiburan dan orang-orang yang berjualan, seperti halnya pasar malam. Mula kuwi wong-wong ora amung ziarah nggih, nanging uga bisa mlaku-mlaku ing sakiwa tengene papan panggonan syawalan. Oleh karena itu, orang-orang yang berziarah tidak hanya berziarah saja, tetapi bisa berjalan-jalan menikmati sekeliling lokasi diselenggarakannya acara syawalan. Nah, anak-anakku kelas 6 niku wau teks deskripsi nggih, tuladhanipun nggih. Mangke bibar menika sami-sami latihan nggih, gladen pripun caranipun mangsuli pitakenan ingkang dipun pendet saking wacan teks deskripsi. Nah, anak-anak, setelah ini nanti kita akan belajar bersama-sama bagaimana menjawab pertanyaan yang diambil dari teks deskripsi. Saderengipun dipun pirsani, dipun tingali nggih lare-lare nggih.
dipun tingali pundi mawon tembung-tembung ingkang dereng dipun mangertosi tegesipun. Menika bututik sampun serat tembung-tembung ingkang mbok menawi dereng dipun mangertosi tegesipun menapa. Wonten tembung mengeti, memperingati, artinya ya anak-anak ya. Sedo itu wafat atau meninggal. Riyaya itu hari raya. Riyoyo Riyadi. Maka kalau ada orang yang bilang Sugeng Riyadi, nah niku artinya selamat hari raya. Gandeng cenengi itu maksudnya berkaitan, ada hubungannya, ada kaitannya. Labuh labete maksudnya kiprah atau peranan. Jadi dia biasanya dipakai untuk orang yang berpengaruh ya, atau tokoh begitu. Jadi tokoh itu punya peranan apa bagi masyarakat. Yuk sakniki dipun tingali sesarengan buku paketipun Kaca Gangsal. Wonten mriku wonten tulodo. Tulodo niku contoh. Ada contoh bagaimana cara menjawab pertanyaan yang lengkap dari bacaan. Dipun tingali niku tulodonipun teng halaman teng Kaca Gangsal. Contoh ada di halaman 5. Pitakonan niku pertanyaan. Apa tradisi Islam Jawa sing isih urip ing Kaliwungu tekan saiki? Pertanyaannya seperti itu. Wangsulanipun ingkang jangkep. Jawaban yang lengkap. Tradisi kalian budaya Islam Jawa ingkang tesih wonten ing Kaliwungu ngantos sakniki inggih menika Syawalan. Jadi anak-anak, di contoh tadi jawaban pertanyaannya menggunakan jawaban yang lengkap berbahasa kromo. Basa kromo iku maksudnya basa sing halus nggih. Jadi basa kromo itu maksudnya bahasa yang halus anak-anak. Nah, niki mangke dipun cobi digarap nggih. Tugasipun mangke mangsuli pitakenan ingkang wonten Kaca Gangsal nomor 1 ngantos nomor 1. Jadi anak-anak, nanti tugasnya kalian menjawab pertanyaan yang ada di halaman 5 nomor 1 sampai 4. Ampun kesupen mangke dipadosi wangsulanipun wonten bacaan nggih. Jangan lupa nanti untuk menjawab pertanyaan kamu buka bacaan sebelumnya. Tugas salajengipun mangke dipun bikak malih buku paketipun Kaca 6. Tugas selanjutnya nanti dibuka buku paket basa Jawamu halaman 6. Menawi kala wau mangsuli pitakenan ingkang Kaca 6 menika ndamel pitakenan. Jadi kalau tadi halaman 5 sebelumnya kalian menjawab pertanyaan, untuk halaman 6 kalian membuat pertanyaan. Tugasipun mangke nomor 1 ngantos 1 ugi nggih.
Tugasnya nanti nomor 1 sampai 4 ya. Dipun garap ting buku paket mawon. Dikerjakan di buku paket saja. Ngaten nggih lare-lare. Menawi mangke tesih dereng paham, saged tanglet dhateng Bu Tutik nggih. Dipun garap kanthi temenan nggih. Jadi anak-anak silahkan nanti kalian kerjakan dengan sungguh-sungguh. Jika ada yang belum paham boleh bertanya kepada Bu Tuti. Nah, kagem wekdalipun nggarap menika mangke Bu Tuti paringi wekdal 2 menit. Jadi untuk mengerjakan soal ini di halaman 5 dan 6 Bu Tuti kasih waktu 20 menit. Nah, alhamdulillah makaten nggih anak-anakku kelas 6. Keterangan saking Bu Tuti mangke dipun garap. Lajeng mangke garapanipun niku menawi sampun rampung dipun foto lajeng dipun kirimaken dhateng nomor WA-nipun Bu Tuti nggih. Jadi anak-anak cukup sekian untuk keterangan dari Bu Tuti. Jadi setelah mengerjakan nanti hasil pekerjaannya difoto kemudian dikirimkan ke WA Bu Tuti untuk Bu Tuti nilai. Nggih. Matur nuwun sanget nggih lare-lare. Mugi saged pinanggihan malih wonten pelajaran sanesipun. Semoga kita bisa bertemu di pelajaran selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.